Mbak, Dalem. sampean apa gak duwe cita-cita to? Masang meteran listrik ning dalane anak ben padang. Dalan anak, dalan bayi to. Alah ya padha ae lho. Mbok pasang listrik. Lah iya ben genah. Kowe aja ngetokno nek kurang pro, ora matoh kowe dadi wong lanang. Lah nyapa? Dalan kuwi dalan keramat. Biyuh lak yo ngeri nek no. Jone kok dalane sing tanpa listrik. Sing ngliwati kuwi lho tanpa duwe moto lho iso lancar mlebu metu. Lah apa karo sing mlebu rono lho enek lampune. Hati-hati kowe. Lah emang nyapa dadak kon hati-hati barang. Ini parah ini.